mlayu ke Marwaya. Sanya ring gegana paratanaya winduwe adeng langit sugempang sedasa watanya ilang campuh Bantayuda mungking rananggana inggih Sang Dipati Marmaya miwah Jimnanda telasing Budhawa ngasta punanggata banter penganteming gata jemedher penang dhisik Lena Patih Jimnanda kapupung gada keplarah binujung kawut mungking paprangan. Melayu. Putra Pandhawa tata gati saya mangindriyak sasara maruta bawana gana margana wirayang Pancabayu lazala bojreng-bojreng pracaka penis lanang lakune jogedan adikku Jimnanda banding karo maling aguna sing akune jeneng Marmaya saka negara Koparman ora kecunggah perang gada dipupuh tiba doyak-oyak ngalor kidul ngetan Marwaya kowe bujung-bujung adikku Jimnanda Lena pangindam Jala Sutra mrekungkung wandamu ngono wujude Jala Sutra. Aku ketrajan Jala Sutra pinter metu. Aku ketrajan Jala Sutra bisa uwal.
Lah iki jenenge Jalasutra, Den. Ya iki jenenge Jalasutra. Lah karepmu pripun bareng metu saka Jalasutra kok terus ngawe kali kula. Saiki ngene Jiweng, sowang-sowangan andum gawe. Sowang-sowangan andum gawe karepe kowe tak kongkon. Kowe tak kongkon kowe bali menyang negara Koparman. Kowe bali menyang negara Koparman, kowe matur karo Yayi Bagendra nek aku wis bisa nulungi marang Yayi Ajeng, nyelametaken marang Yayi Waramutinjung. Oh, dadi kula kan bali. Ya kowe bali nggih, manut mawon. Nunggang napa? Ayo kok melu-melu apa-apa utawa bonceng-bonceng sapa. Lah jaman seniki sing gratis mawon mboten kok. Lah nggih mriki njaluk sangune. Sangune mriki wis Marmaya ki ora tau sangu. Lah kok kacak-kacane iku kula weruh dewek. Lah wau sekumar Marmaya nambah saweran 100 ya. Bagi mulai dibagi aja iki tak gawe isen-isen. Gawe isen-isen kantongku. Kabung isen-isen kantong. Sampeyan tak pikir-pikir dadi priyayi ning pangapunten pelit. Nek pancen ngaten Den, kula tak bali teng Koparman, kula tak matur karo Adi Wijaya krana wis ana kowe bali aja. Nggih, kula tak bali Den. Sawise Jiweng wis bali, matur marang Yayi Bagendra, aku duwe pepenginan. Kepengin ngerti sepira ditepi adek lan sepira wujude Nalendra Dolang Kencana Minasadit. Mengko nek aku diterajang wujude Jalasutra. Dibondo aku manut dicekel aku manut. Sing baku aku bisa ketemu lan bisa weruh Nalendra Dolang Kencana Prabwana Minasadit. Jumlorot wujude Jalasutra tampar kencana. Rajano kowe Marmaya. Oh. Rasakno kowe Marmaya. Adikku di Cimnondo apa kakang Timakan waspadano di Setya dikaya ngapa rangkep sukma kadang dewa Dipati Marmaya ketrajang Jalasutra mrekungkung dadi bandhan wanda ngrimpruk ora iso obah ora iso klawat rasakno kowe Marmaya rasakno kowe Marmaya ya ilaha illallah Cimnondo apa Timakar apa iki gaman lah kok gaman wujude kaya jaring bareng nakrup karo aku ora iso obah ora iso ngrawat nek aku obah ngencengi aku polah mayah saya nying sedhi iki gaman apa oh mar nek kowe durung ngerti iki sing jenenge Jalasutra Marmaya
Setyati kaya ngapa ketrajang Dara Sutra mrekungkung kandamu dadi bandan mangsa lumo. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yai Bagindo. Yai Bagindo pun kakang ketiwasan Yai pun kakang nyuwun tulung Yai Bagindo. Ah, sambat-sambat apa? Anoyo apa? Kowe dadi bandan. Kowe tak bondo nganggo tambang rantai tak sawanake ana negara Medayin supaya diparingi paukuman, diparingi pengadilan marang sampeyan dalem Medayin. Aja aku njaluk ngapura. Oh ora. Njaluk ngapura-ngapura apa tak bondo tanganmu ayo. Kakang Dimnanda, Kakang Dimakar gawa munggah pendopo. Ayo gawa munggah pendopo jaluke pengadilan Umar Moyo.